Ngapain kamu berantem sama Ismail? Aman. Ini anak kamu sudah berani memasukkan laki-laki dan rencana mau bermain sama dia. Kamu harus bertindak dengan tegas. Belum apa? Belum dimasukkan. Wah! Kamu sudah berani memasukkan ke dalam rumah. Masuk ke rumah. Ya, Pak, tolong Pak. Ditegasi dulu. Aku sayang banget sama Roma. Sama siapa? Roma. Kamu ke belakang. Roma. Kamu ke belakang. Biar aku yang menghadapi. Pakak. Apa kamu? Piye? Gue mulih kawan di Brambang kene iki. Urung panen lagi umur 40 dino. Digawak dijabut wite ayo kenek to. Wis dinteni. Dadi ki apa kok wite iki kuwi? Aku nak panen. Konjuk para pamirsa ringgit wacucal ing dalu punika sarengan kalian Aduh. Jumbuh. Alah, padha mulih kok. amargi Alah. Emang Ngono kok tutur jare emeng lho Met. Aku gak omongnya emeng. ngene lho, njaluk musike anu instrumen sing rada semangat. Duh ngono terserah gitarane jreng ngono. Dadi menggugah semangat para penonton semuanya. Menggugah piye? Wes. Kene kademen nek perkara disewa. Mulane kuwi nek kademen kudu banyak gerak. Kembali kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia tentunya hadir spesial untuk masyarakat Kendingan Show. Kita panggilkan sama-sama, ada siapa dia kalau bukan Ketuk piye? Uget. aku jenenge kuwi ya. Ngene lho, semangat to. Yo. Ayo Kak. Oke. Kayak tahu krungu. Iya, Wes. semangat. Merdeka. Oke, selamat malam Sugeng Dalu Mbak Eka. Selamat malam Sugeng Dalu, Kim. Mas Bagong. Mas Lendro, gimana kabarnya cantik? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan gimana? Sehat kalau mau saking Pak Kangkong. mobil. Aku nak rotok rene. Heeh. Mesti sing atur kono, wah Pak Kangkong dagelane TK-TK. Met, tak ceritani yo. Aku makan Bendeng maksudnya. kula wau rak sareng kali Mbak Eka. Ya. Saking mriko mobilnya rak gak iso rene to, Met. Ya. Iki ditutne karo Hansip, Met. Oh, Lah aku Eka terus ngemek. nyame Kokon bakul-bakul. nyame. Wong iki ya setugel padha karo aku. Tak kira ya kowe kowe mau. Ketua tak kira kok ketua Hansip kok semono. Lah masa tengguri tak niki lho jeneng Tritita. Heeh. Lek omahmu ndi lek? Tak cilik-cilik wah. Dagelan apa bakal pentral. Delok kayak kok ndelik ngono. Entap Beda karo aku. Lah namamu piye? Karo Karang Taruna kene. Oh, Mas Yuda sing Iya. wetenge kaya toren mang. Ngawur. Aku dilewatke dapur kene. Heeh, nggone Bu Kasun. Iya, terus ana Karang Taruna sing ning kene ning jero dapur. Iya. Langsung ngetokke HP. Oh, Seret. foto. Arep foto iki. Lah kok iya bener. Oh, foto. Tapi aku dijejer karo Tremos. Padha ya, Mbak. Oke dijejere karo tumbler. Rasamu piye nek ngono kuwi? Aku ya seneng ae. Lho kok seneng piye kudune kowe mbelo karo aku? Aku mbelo karo kowe, Met. Anu, kae ka. Mbelo Wajah karo aku ki komet. mbelo karo kowe aku. Kok wajahku koyo komet. Sebab aku dhewe ya setugel iki. Iya. Dadi aku mbelo. Nek kowe mang ana Karang Taruna, piye, Met? Reaksimu? Aku ya dijemput polisi. Karang Taruna. Karang Taruna ora? Karang Taruna. Dijemput ora? Alon-alon. Wah kesusu ya entuk. Medeni wong. Kan aku Karang Taruna ki Hansip. Kowe dijemput Kejemput sapa? Yo alon-alon. BNN. Kowe ya dipapak, ngono nek wis to kok iso malah resiko tok. Lah nyapa resiko? Lah nek di kuwi mau ya Dijabut, kowe dijabut sapa yo? jabut ya jane aku ya dipadha to wong kene iki nek banti ladang. Iya. Kabeh di Dijemput. sama lakatakan. Disamakan. Samaratakan. Yo disamaratakan kabeh. Mula ngaturke napa paling gak terima kasih lah. Ya. Wong kene iki ana sing kenal sampean ora? Ya coba tekone. Ya tekoki to. Nah Aku nggak teko dhewe kok gak apal. darah piye. Wah, sajake kemundak-mundak. Lho, Nduk.
cek. Lah yo. Dadak takon lho. Nek kok kono genamu kene apa kabeh? Kok kabeh apa bedhe kenal. Nggih ta Bu nggih? Oh, iki lho piye? Iki dikira keluargane Bu Kasun. Lho mau lho arep melu nyumbang ngono. Bu, Bapak, mpun kenal kali sindene ke, Bu. Loh, Apa nanti wong-wong? loh. Coba pisan kan semua. Sik. Kowe ngalemet iki ketoke. Bapak Ibu sedayanipun sampun tepang kalih kula dereng kula ekan ndang tak uget-uget. Sampun tepang apa dereng? Dereng Kok dereng to, Met? Jajal kowe, Met, nek kowe, Met. Nyuwun sewu, sampun tepang kalih kula Bapak Ibu. Niki sinten namine, Bu? Pangapunten ingkang kathah. Kok Berarti cekak cukupe cek kondang komet timbang Eka. Ayo jauh. Mare yo pawakane kaya brambang yo ngono kuwi. Jam terbang itu memang tidak bisa dibohongi ya. kok jam terbang dibohongi, Met? Kok iso ora dibohongi? Mbak Eka memberi apa kagem piyantun kendingan gini. Sisan karo perkenalan. Karo perkenalan. Yo. Biar komplit nggih, Mas. Iya ya no. Tadi kan kenalan ibu-ibu sisan. banyak yang Tur iki sing request ki yo para Karang Taruna. Karang-karana. Enek sinden pirang-pirang pokoke njaluke Eka uget-uget. Oh, ya sing kenal paling Yudat tok. nek Mas niki Mas Komet sing request sinten niki? Enten request. Bu kami tuwa. Si tok niku. Heeh. Lah liyane Karang Taruna. Enggak. Lho, piye Met nasib Met? Layak karo aku kok metu-metu ae. Kok gak enek senyume belas. Kan dikenal. Lah kemapa yo ora di Apa iki? Apa Apa iki nang dusun sing mandi lho, jenengmu apa diganti sisan? ganti Apa? sapa? Ganti apa? Apa pokoke apa jeneng sinden kok uget-uget ki lho. Lu jare Pak Kangkom mau lak yo sing ngendikan to nek Apa? diwehi tambahan jeneng kewan kuwi saya viral, saya kondang. Aning ya Nek uget-uget. Lah mbok jenenge Sing sapa? rada gedhe. Apa? Cere mende. Cara mende bentuknya kaya apa? Ah, nek kecoak batu ki lho. Oh, Sok aku ora mudeng Met. Kenalan. Oke. Kaya ngene iki. Nama Inggih menika kula Eka uget-uget bio. Nama asli? Bayu Limut. Eka Prihatiningsih. ya asal dari kota Seragen Jawa Tengah. Seragen Jawa Tengah, kecamatan Sukodono. dari desa Baleharjo. dusunnya Dusune ngendi? Iki kudu disebutke. iya no. Kabupatenipun Seragen. Sragen. Kecamatan? Kecamatanipun Sukodono. Desa Baleharjo. dusun Jumbleng. Oh, ala aku ya kok kono. dadi sinden sing iki ki asline metune kok jumbleng. Layakan cilik ya Met ya. Sinden kakis bae. Lho aja ngenyek Oh, kowe, Met. emosi. Kowe sebabe apa Mbak Eka kok Ora emosi. ora iku sebabe apa Mbak Eka kok wangi piyayine kok sukses karirnya sebabe apa? Lho, Jenenge nganggo R. Sinten kala wau? Eka uget-uget, Eka Prihatiningsih. Prihatiningsih. Aku Selendro. Nganggo Duwijo R. Laras Indonesia. Nganggo R. Kowe ora nganggo R mergo kowe ora tek kondang. sapa? Kowe kan jenengmu ora nek R. Kompret nape kowe ayo. Ngawur. Kuwi enek R ya. Ora enek. Enek. Sapa jenengmu? Komet Supri. Iya. Aslinya Oh alah pri-pri. Aku ini sekolah ini celokane Pak Supri. Malah Pak Pri ta. Sorry ya Bro ya lali aku Bro. Ayo Tin, ngaturke napa Tin? Soten Kira yo. prihatin. Ya coba. Ayo coba Lali Pri Pri. Iya Tin. Apa ki? Ini sama iki asli sama iki. Slendro sama. Iki jenenge Warto. Oh alah Toto. Celukane kabar. Kene jam pire to? Masa dagelane sapa Warto karo Supri ngono. Tapi sumpah. Tamungi. Wartai Pakku e. Masa paham? Iya. Oh iya Nduk anakku. Ya lek Pri. Ya toh. Malah Tapi yo pas anak karo bapak sak. kene lho lak urut. Kowe kok nang kene ae, kene lho. Nyapa to saja kok kowe wegah cedak karo aku. Gal. Gak ngapa? Aku golek turunan urip pisan ki ya sing gedhe dhuwur, elek nak rada dhuwur, anake sapa kae lahir iso poli gedhe dhuwur nyalon Ya. polisi oke. Mbok Lah aku dadi karo kono kak anak-anak kak cilik-cilik. Upama Met. Tapi kan ringkes Upama Eka kuwi terus dadi bojone Warto iki piye ngono kira-kira. Sesuk kapan Warto apa? Ben terkenal. Aku lagi ngerti kira jenenge Warto. Warto. KTP-ne budal neng Kalimantan. Wah, walah Warto. Wih,
Apa mau dadi kali kene? Heeh, ngomong bejo jodohan. Bahaya, Pak. Lah apa bahaya? Lah iki nak duwe anak. Hah? Iso entekno garangan. Medhit ciri-ciri. Dolane kuwi anak apa anakan pitik kok. Lah nek saking cilike dolan guru omah ora entek dientekno garangan, Tapi kan ora mungkin dosa awake dhewe. Aja to kowe ngrayu ra kaya tas cilik dolanan, Kuncine G, Pak, G. Sayangku yang ganteng sendiri. Allah sing wedok Lho. Oh, piye ta? Kowe iki ngenteni kono wedok iki rada pasif jual-jual mahal. Ya ora Ora sih. apa-apa to, Kene wong agresif kok. beda-beda. Beda, kono Wong kan beda-beda. sayang karo aku tenanan no ya Dik ya. Ya tak oyak to ya. Ngelayu karo lagu iso ora ki? Hah. Ah, kuncine apa kuncine? G Mas. G. Sayangku. Berikan aku 1000 orang tua. Niscaya akan kucabut Semeru dari akarnya. Opo kok do ngendikane Bung Karno? Padha ora apa-apa. Beri aku 10 pemuda akan kuguncangkan dunia. Berikan aku satu wanita tak perkosa. Duh. Lah kowe iso teko kono kon ngrayu. Kok malah teko 10 pemuda. Sepira Mas? G. Karo lagu no. Sepira. Kesayangan Mas. Kowe penyanyi apa? Kesayangan. Kesayangan. Bojo kowe penyanyi ya. Aku ra ngemis. Wile. Mbok mari anak apa ku? Anak Betawi. Semene. Aku ra ngemis ning atiku miris. Apik. Curiga rasane wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang. Kok mubeng ya, Cang? Parta. Ayo ambek adike entang mulih kon mulih mae antes. Antuk. Kowe Mary. Aku kok Lah cilik-cilik dolanan. Kowe Mary. Wis santri olah Lek Supri Mary tak golekno. Kene yem. Ya iki tak golekno kowe. Ya iki. Nyapa aku wis gedhe golek. Ora apa-apa tak golekno kene. Ayo, kene. Tak golekne lek. Lek kowe. Alah. memangsaku anggerane wong roman kok ora enak. Sarwane ranyo Duk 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 duk. Duk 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 duk. lagi iki aku ora sing dicangap lho. Gak lek kau. Gak lek ya wis karepmu. Kowe sok-sok Tangane bar dienggo Lah ngukur-ngukur kono iki bokongi. bendanane ngene anggeran lho kok tangane anggeran dienggo ngono. Tapi piye? Rasane piye? Heh? Rasane piye? Kaya MBG ta, Ya Mas? kaya bluben. Ayo kowe. Lah salah aku nek mbok celuk lek warta. Dicontoni sing apik nganggo lagu. Amin. Ngerayu wong itu. Aminor. Sing piye kuwi? Mana kakimu sayang? Wajahmu. Yo. Tangan. Waduh, Kaki jelek dijejek Oke, pokoke. bagaimana tanganku sayang? rupanya tangan ini yang menyentuhku tadi malam. Dan rupanya tangan ini pula Iya sayang. yang menamparmu tadi malam. Oh, berak ya pas lintur. Ora akrab ku ora gathuk kok. Kaplok kan. Gak enak Ndro. Gak enak. Bose ra Bose muni piye bose muni piye? Bose ngomong piye Mbak Dwi? Racak ya dhuwure. Wong arep ngomong Ya digoleki sih. stunting kok racak. sing bentukane ngene iki. Awake dhewe kan urung tuk MBG. Ayo rayu ani jaluk ani saka panitia. Rumah. Kalah iki lho gandengane dhewe-dhewe kok. Hanya Mas Pedung sak racak kok. Apa Mas? Ani. Kok ademen to sayang? Ani sungguh aku tahu kau rindu padaku Ani
berpisah. Kan ya jinjit aja. Ku pergi karena terpaksa demi cita-cita. Kaya ngene iki lho, wong atine ayem. Roma. Adegan Ani, aku pakmu ki kaki mbokmu. Kalau Adegan Roma Irama. Aku dadi Iki mboke. kan mboke. Bapake. Heeh. Amah. Iya, papa. Ama Ama. marpu. Ah, Asoe, Pak. Mary. mama lo ama. Ama, apa? Mama. Iya, papa. Tolongin jaga Ani ya. Jangan sampai Ani dengan orang dekat dengan laki-laki. Saiki golek Lah Pak papa mau Liane. kemana? Ayah mau kerja dulu. Loh itu anak perempuan kalau tidak nanti kamu yang membimbing nanti bakal keliru jalan loh, Pak. Karena papa kan mau kerja, mau njabut berambang dulu. Kamu Papa kayak Padahal mama kan Jabut sibuk, Pak. berambang kok papa mama. Kita kan keluarga ini yang kaya raya. Ya. Papa kerja, mama juga wanita karir loh, ya, Pak. coba ingatin sama anakmu itu Ani, nggak boleh pacaran dekat-dekat dengan orang siapapun selain ayah. Oke, lah tapi nanti nek pas mama sibuk ndaut gimana? Papa lu nggak di rumah. Ya nanti ayah WA aja ya. Oke, sana. Oke. Hati-hati ya, Papa. Iya, mah. Nah, Mah. Oh lah Warto. Bos. tawar. ini ada nih, Ani. Ya, Ani kandang. Ani. Bukan, Ma. Kalau ani-ani itu yang malam-malam itu. Maksudnya mama itu sayang sama Ani gitu loh. Ani. Rambutmu brondoli wong botak kok bojo kasih. Mama, Iya. aku Bagaimana, boleh Ani? nggak pergi sama Roma? Kan papa sudah bertitip pesan. Kalau kamu di rumah sama mama, kamu tidak boleh pergi. Apalagi dengan teman laki-laki. Lah gimana, Ma? Papa sama mama harus mengetahui siapakah laki-laki yang nanti akan membawa kamu pergi, Ani. Nggak bisa, Ma. Ani sayang banget sama Roma. Sayang ya sayang, tapi papa sama mama itu harus tahu siapa dia. Bagaimana latar belakang dia, Ani. Nggak mau, pokoknya Mama gimana caranya ngetek Papa biar Assalamualaikum. Papa nggak diketek loh. Assalamualaikum. biar Ani bisa. Aku Nanti adalah bentar lagi Roma datang. aku adalah Zulfikar. Ani, sepertinya rumah kita sudah didatangi begitu melata. Kok seperti temon ya? Teman untumu. Ora tau ndelok film. Coba siapa Zulfikar, laki-laki yang berani Sebentar. mengajakmu pergi? Aku buka pintunya ya. Siapa? Coba bawa, kenalkan sama mama. Bawa ke sini, Nak. Aku adalah Roma. Oh, Roma. Ani, Roma. Kamu sudah datang. mana ibumu? Assalamualaikum. Ini mamaku. Ini Bu nyokap. Ibu. Ani, ini pacar kamu? Iya. Astagfirullahaladzim, Ani. Kenapa? Memangnya kenapa? Kok Ada seperti masalah? bekicot tengkurap? Ini yang kamu sebut seperti pacar kamu, teman laki-laki kamu, Ani. Iya, iya, Ma. Dia yang Bagaimana nasib keluarga kita nanti, Ani? Kalau Papa udah sampai papa tahu pasti kamu bakal dicabik-cabik. enggak, Papa tolong Ibu. ketek Mama, Pak. Kita berdua sudah saling mencintai. Meleng, apa bilang? Sudah kamu kandakkan Ani. Loh, papa, kamu kok menjadi dinosaurus? Kamu pulang. Papa Ayah sudah kerja. Ani. udah pulang metek berambang, Papa. Sudah, saya sudah jabut berambang. Ini kok gak petuk Pak Pur ya? Ani, ngapain kamu berantem sama Mae? Ama. Ini Pak. anak kamu sudah berani memasukkan laki-laki dan rencana mau bermain sama dia. Belum Kamu harus dimasukkan. bertindak dengan tegas. Belum apa? Belum dimasukkan. Wah! Kamu sudah berani memasukkan ke dalam rumah. Masuk ke rumah. Biarkan Pak, aku. tolong, Pak. Ditegasi Aku dulu. sayang banget sama Roma. Sama siapa? Roma. Kamu ke belakang. Roma. Kamu ke belakang. Biar aku yang menghadapi. Apakah Kapo? aku bersalah Bersalah. bila ku cinta Ani? Ora cita-citaan. Kalau tiada Ora jajan-jajanan. suwe-suwe lara.
Wah, takoni sik lagi omong buat-buat Ngapain? Gapura ya. Oh, kamu dekat-dekat dengan Ani. Karena untukku garing, Bro. Keterangin. Karena aku sudah mencintainya dan anak bapak juga mencintaiku. Setujuilah Pak. Tidak boleh ya Maya. Tidak bisa nih. Kalau Kita tidak harus boleh. meneliti dulu siapa dia. Kenapa harus diteliti? Harus kenal lebih Ini dalam. tuh manusia, Mah. Ini sebagian dari cagar budaya Ani. Kamu harus tahu itu. Cakar budaya. Wah, kira wong Gak boleh Ani cinta dengan kamu. Kalau tidak boleh, akan aku bawa lari. Mau lari kemana? Berkelana. Lagunya piye? Dalam aku berkelana. Kamu harusnya menjaga nama baik bapakmu Ani. Bapakmu ini adalah Tidak seorang- mungkin. Bapakmu adalah Warto. Tidak, kamu tidak tahu. Tapi namanya jelek, Mah. Enggak ada nama baik-baik. Loh, Warto idola kabar Ani dan mengabarkan bagus yaitu lahirlah salah kamu. Bapakmu ini adalah seorang penari semut Ani. Sekeding, sekeding. Kita adalah keluarga penari semut Ani. Kamu harus menjaga nama baik. Segedu. Ani bisa sama Rama. Aku tidak bisa. Aku Maka malu. kamu bisa mewarisi tarian semut keluarga kami. Kalau bisa boleh kamu nikah dengan Ani. Aku malu. Gak main malu. Ayo. Enggak apa-apa, Roma, agar kita disetujui. Baiklah. Ayo, Bagaimana Lepri. caranya, Ani? Sakadung gading tadung ding dong madung. Tampaknya sudah bisa. Kita sudah mewarisi. Orang diisi. Wong tuwek ora diwirang. Ini nanti patini anaknya kudu ngaplok ya. Padung ding Golek dong samplokan padung apa, ding. Sakadung gading padung ding. Kok malah kayak Thailand toh? Wah nyanyi aja bener loh. Ani lu gak enak iki. Iya enak ya. Apa kene? Apa kene? Yo, malah loro iki nek iku mang karo Bagaimana botol. Pak? Setuju ya? Setuju wis gak apa-apa. Penting meteng sik lah. Yo, Menika wonten Mamundhut Cak Komen. nggih. Karo Cak Warto. Tas Lendro. Nggih. Anu, Mas. Wonten Gubuk Asmara kalian Modang Kuning. Nah, Nah, diaturke Mbak Eka karo Mbak Cumbe. Mbak Cumbe. Nggih. Nggih. Ayo, dibawani sih. Nah. Gubuk Asmara dulu. Nggih, hubungan loro. Nanung. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Aku minta ditemanin Roma ya, Ma. yo alahan ketularan iya. suaraku saja Eka. Ngapa? Iso dadi halus, mbok api-apikno. Lah ngajari lak ya awakmu to, Lek. Ah iya. Lek. Bakul sukses. Iya. Lek pri. Itu lo ngomong tuh bau itu loh. Sing mana tuh? Rambutmu itu loh. Ini ndak lono ini. Tancol. Bukan, salah. Kenapa? Kajen. Kuwi rambut palsu kok. Palsu. Asline ndi? Jajal nang gebuk batek muni hadu ya asli. Kok pangkas sepele tak tapuk sisan ya. Mbak Jungpe. Lingsan yen ke mutan Nanong. lelampahan abahmu kok badek toh Iya, berang-berang dina ini memang begitu. ge anget lho Pak. Alah matune keri ya toh. Tak kene kuping ini keri ta. Alah. Mawa wisoy Kupingnya asli apa ora, Met? Tak besi asli. dicokot tak mau. Kangka wuri Eka, ya. Iya, Nok.
nanong tresno tulus nadyan ningku bekas moro ya digarap kendangan kecul. Nah, ayo buka celok Mbak Eka prihatin sih yuk. yen liwat aku gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kembak tulisan warna Bablaske podang kuning. Ya, ya. Yuk. Sedatan sajroning ati datan luntur saya wadani aku kowe dadi Kas. Ayo, di Jalaran Indonesia.
ora krasa iso Jokete pales. Ini anu Mbak Eka kelawan Mas Komet karo Mas Slendro. Nggih, Mas. Menika Karang Taruna menika duweni penjaluk lagon sing ngaturke Mbak Eka uget-uget. Oh. Lagunipun Gerajakan Banyuwangi. Dan ada perwakilan dari Karang Taruna mau joget bersama Mbak Eka uget-uget. Oh. Oke. Ayo Mas. Di Mas Yuda, sapa perwakilannya sapa? Ayo. Mas Yuda monggo, perwakilan siapa? Sinten ingkang kepareng mewakili Karang Taruna? Nggih. Ngayal apa? Ngayal geng. Iya, geng. Monggo Mas Yuda. Mas Yuda. Mboten ngagem bakya. Ngagem swalo. Oh, swalo nggih. Nggih mondol. Mereka saking Blantik Kambing Pak Rin, Pokak Rejoso ya nyuwun lagon. Para ulayar nggih, mungkin kula aturaken menika khusus Karang Taruna dulu. Waduh. Nggih. Pemuda nih nggih. Terima kasih Bli Yuda. Terima kasih. Perwakilan. Ngene Mas Yuda tindak gede lho. Nggih. Apa, Met? Jadi Mas Yuda gede. Ini sanes Mas Yuda, perwakilan dari Karang Taruna. Yo Yuda kono ini Yuda. Oh Yuda, sini Yuda. Ayo. Yuda. Ya, ketua Karang Taruna. Weh ditonton mung sak dunia lho, Yuda. Iki TikToknya Mas Kangkoe yang monitor Boten 5.000 ya Mas ya. Ora joget ora apa-apa nang kene nggo anu. Mas Yuda sini mohon izin. Ayo. Nggo ten-ten. Tak kira iki Mas Yuda. Sanes. Mboten. Oh, mboten kersa. Oh, bener kersa. Nggih siap. Dipun wakili panjenengan. Nggih. Nggih. Ngangge bawa mboten Pak De? Ngangge bawa mboten? Langsung nggih. Oh, langsung. Oh, nggih, siap. Ayo Met delok Karang Tua. jogete Pak Karangpon, kok Karangpon. Karang Taruna. Akan ada ben joget. Iso Karang Tuwa. Lah ya tuwa. Romo Karang Taruna ya. Ya nadane sepuh ning semangate jek kaya Nom, muda Taruna. Asmanipun Pak sinten, Pak? Asma wis mari ya kari watuk titik. Pak sinten? Par. Pak Lupar. Supar. Supar. Oh nggih, nggih, nggih. Aku ngomong rambut ruwane Pak Supar. Pak Supar. ya digarap ya Mas Parel tendange. Aduh. Banyuwangenan. Ya. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Yuk. Kaya apa? Dados. Gerajakan Banyuwangi.
sirsiran ambi kenangan asli Banyuwangian sirsiran ambi kenangan asli Banyuwangian. Matur nuwun. Terima kasih Pak Supar. Pak Supar. Perwakilan dari Karang Taruna, Pak Nggih. Supar. Sampun Pak Supar. Semangatnya mboten kantenan nggih Mas. Nggih. Semangat kok ya. Menika nyuwun enten sing nyuwun lagon gamelan plus musik Mbak Eka. Nggih, Meng Biung. dibantu karo Mbak Okfa lagune Dewa Tresno. Dewa. Ayo duet karo Komet. Oke. Ayo Ayo, tak Met. pilihne anu Mbak Okvalika dari Sidoarjo. Oh, oke. Masuk ra? Masuk Pak. Masuk iki. Masuk. Masuk. Kowe ndek bojo Mbak Okfa. Heh? Karo Mbak Okfa. Iya no, paling gak yo ngene iki to. Lha iki panjenengane dhuwur. Panjenengan sakmono iki pama bebojoan arek nyium terus piye? Memperbaiki keturunan saiki ondo online yo oke lho. Kok nganggo ondo. Aku awake dhewe kan penak ya Mas yo. Rasa ondo-ondonan. Aku semene lah gak apa-apa kok. Aku nek pengen dhuwur tak pasrahne tanggaku. Lah iki piye? Lah kaya dirambati tekek ya Mbak Okfa ya Mas yo. Terus Komet koyo tekek kok. Nah, kira-kira ane yo njaluk tulung tangga kan iso ya Dik ya. Masa yo patembayak. Lagune Dewa Tresna. Dewa. Ini karyane Mas Rudi Gareng saka Blitar. Iya. Apa tuh Mas Komet? Insyaallah. Sampean karo Mbak Reno Congpe, karo Eka, karo Okfa, milih ndi mau tak jodhokne? Okfa. Okfa. Ya. Lah sik tak tekoki Mbak Ova. Upama ning donya iki eneke ming wong loro tok, aku karo Komet sampean milih piye? Bunuh diri ya? Milih piye Mas? Milih sing ndi sampean? Gak milih. Nah, betul. Luwih becik ora milih aku Mas. Apa do bosoke kok dipilih? Ora apa-apa wis to. Jujur, we. Empet to. Kok sedih to lek garing wis to. Ada pikiran tenanan. Piye? Duwe bojo dagelan ki nek hari ini padha karo duwe elep 12 tak omongi. Kok iso Mas? Tapi Tak kan dapane ya ra. yo Solawatan oke, wayangan oke, campur sari oke, 17-an full gak mulih. nek poso. Apa saya BRI to, Bos? Wong ora mulih ngono kok bangga. Lah kok lek kumpul karo bojomu piye? Wong ora mulih, wong ora ndek omah kok mulih piye? Lah Kok kayak gak ndek omah kok. Wes, musik. Ya. Galak Komet. Yo, gamelane sing rada seru karo golek keringet para kanca. Di Celaras Indonesia. Ben ora adem ya, Pak ya. Yo. Yo, sukses selalu untuk Karang Taruna. Ngeyel geng. Antingan punya. Lolelon. Apa kudu
klaten anggen tendi yen mangkono yo bareng tetunggo ana nyuwun marang dewa tresna Dwi Solaras Indonesia seneng aku hey ada Mas Komeng Lelo Ayo deh. Hati sayang aku cinta padamu ora ngira yen wis kasep tekaku jaba kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Terima kasih kantingan luar biasa. Cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni yen mangkono yo bareng ketemu ana nyuwun marang dewa tresna ana nyuwun marang dewa tresna Ah, mereka pamundhut saking Jakarta, Mbak Eka kelawan Mas Komet. Mas Tulus Cikarang yang setiap malam selalu memonitor Dwi Solaras Indonesia. Dados dalu menika sing mirsani anggone para warga wonten ing Kentingan mriki menyongsong HUTRI niku wong sak dunia. Jadi lumantar live streaming YouTube dan TikTok dalam kangko. leres Nek kelompokne udakara enek 4.000 penonton. iya kok Lagi sak stadion. Berarti wong sak Kentingan kene nggone urunan 280 ki iso nyenengke wong udakara wong 5.000-an. Amin. Termasuk Donorasa. Donorasa. Sodako. Iya, urung termasuk berbagi rezeki, Mbak Bakul-bakul entuk rezeki to, Mas. UMKM termasuk bergerak ya Mas. Yo, Mbak Eka gen disusul karo Bu Dwi karo Nduk Nggih. Wanda. Nah, iki. Yo ketok ndeke, Kak. Napa? Ketok ndekmu lek musuh. Bu Dwi karo Wanda. Ayo support musik, Mas. Ayo, Mas. Ya. Coba berpacu dalam musiknya Indonesia. Wandi, terima kasih. Nah, iki ana pamundhut Nduk Eka kelawan Nduk Wanda kelawan Bu Dwi.
Saking Pak Marin Blantek Kambing nyuwun lagon Prau Layar. Ning aku njaluk digarap musik gamelane ngetutke. Nah, ya. Blues. Prau Layar. Ya toh, Cak Komet? Prau Layar digarap musik. Musik Blues. blues. Dapat jazz. Iki lho barang sing ngadeg Wanda karo Butuwi kaget oleh kaya cah paut. Tanganmu ngene dadi. Sinten sing ngendikan capaut? Aku Aku Ayo, wis wani. saiki wis teka nol kecil. Jadi saiki mudak sithik. Ayo. Mbok Madan. Ya, balungane Ono kuwi gitu. jenenge adanya pokoke Bhinneka Tunggal Ika. Apa? Beda-beda tetep. Kuwi pembelaan wong awak. Pembelaan piye rupamu ya semono. Aku lahir dari keluarga susah mula ya sakmene. Lah nek karuan ngene iki gizi tercukupi mula ya. Lho. Lah kowe ya padha semono kowe berarti ya Aku terlahir nyantai kok. nyantai nyapa? Aku ora kesusu. Ora kesusu. Iki santai. Kok santai? Tembangnya lho. Apa? Ya, Prau Layar. Ayo, mau musiknya. Yuk, awas Mas Joro. Ya. Barang-barang melu nabuh Gamelan Bali, Gentegeng Gayeng. Semangat untuk para pemuda-pemudi. Hendingan luar biasa. Orang
Yan meriah saestu nggih Mbak Eka. Inggih. Pemuda-pemuda gen marem Nggih. men tresno kalawan budayane dhewe wayang kulit. Leres utamanipun nganjuk kentingan mriki Nggih. wayang kulit tetep dipun uri-uri kan urip-urip. Betul. Amin. Yan ora umum. Menika wau wonten pamundhut saking kanca-kanca Karang Taruna, lagunipun jaman saiki ya kuwi Denok Mbak Eka. Oh, Denok. Heeh. Sing lagi. garap musik napa gamelan? Musik. Ya musik terus gamelan. Kolaborasi Mas. Yang ini lho. Wijo Ya. laras kok. Men dibantu karo Mayang karo Mbak Wiwi Irnawati. Mayang. Ya Mbak Wiwi. Lah nggih. Wiwi. Boleh kancamu lho. Sapa? Iki lak kembaramu. Kok gorene. Mengko bagian kepruk, bagian sabet wis tak siapke sing luwih apik timbang awake dhewe. Sapa? Anake awake dhewe, putrane Bu Dwi sing barep Mas Jendra Yudhistira Putra. Wah, Sabetane luwih tangkas timbang bapake. Ya, ya. Arep gen golek panggung ya. Heeh. Nah, kok siap-siap Mas Jendra. Oh, ngono. Ya. Coba diaturke lagune Denok. Oh, Denok. Ya, coba. Diaturke kanca-kanca Karang Taruna datan kantun Bu Kami Tuwa, perangkating Desa Puh Kerep lan sedaya pamirsa saenggang langsung lan lumantar live streaming. Sugeng midhangetaken yuk dados. Spesial untuk kepentingan dunia. Tak cilik-cilik dulu ya. Ya, Ibu-ibu bisa dulu. ya Budi. Aku ya cilik. Aku dulu. Wijo Laras Indonesia. Sayangku sing ayu dhewe pura napa bakal tak
mengke sambung goro-goro Mas Komet, Mas Warto. Nggih, Mas. Ya, ya,